Campur sani wong dewi gawe membina yang bayar. Satu kali tembang kaki bukan sing ngatur. Wonten sabarnya Indonesia. Yudin Audio terima kasih motor Badut. Gumilang terima kasih. Yudin Audio Gumilang Entertainment Video Syuting terima kasih. Ayo wik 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 motor bicara siang punika sing awal diawir anggen kawula mari pasugatan mbok menawi wonten klintah klentu ugi boten kesepakan panjenengan sami kawula pribadi nyuwun agungi sampeyan sami kawula timbul jalan nyuwun pamit Sekar Gumilar nyuwun pamit Yudin nyuwun pamit Gumilang ngombe pamit bila taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh duwun duwun duwun.